lagune semua biar spesial okay. Kagem Mas Dagol. Dagol semua panitia joget. Semua pasukan batik, panitia, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih monggo joget semua. Nggih. Nek kaya arbar Mas. Engko Mas Har lagune tetes sing tresno. Sopo? Pokoke lagi besar jeneng sampun kendur dulu. Yeah. Kapan lagi nonton Campur Sari Cahya Muda ya ta? Nggih, monggo Mas Dagol. Yuk semua panitia al artis monggo-monggo Mas Cahya Muda. Ayo Mas Dagol juragane ayam. Yudhistira selamat malam, sehat selalu. Didik Damar, Mbak Cuparmi. Yang punya rokok mantap. Tahu, tahu. Mas Dagol Diriska. Bingung detik. Saka tariko tinggal urip iso rasane koyo gantung pikiran sareng ngalamun sampe awak dadi koyo wong kolani sun arep jenjot doan embokan nang setan maran reko ninggali sun tanpa selaran nake Jagol, ayo yo, Bos Jagol. Apa kehel? Mula titis lalap. Sampai kapan para bos semua biar rekolan esun arep jajot doa bukan neng sepan paran reko ninggal esun tanpa celaran banyu wangi jenggira tangi yo. Salam ngangen lan terse udan yo yo kak wana eson ngenteni tak kami koeman engko sampai kapan Teni, aku salah.
Bapak.